tadi Dewi ceritanya itu aku jalan-jalan nengku boleh taman bermain kanggo anak-anak. Oke, ya jalan lagi. Oke. MD Grocerku iso tinggal dolan anakmu. Yo ini bisa ngomong di samping gawe konten. Hehehe. Oh. Wahana permainan iki ono ing lantai loro MD Grocerku. Yo tadine gue nek awakmu pengen belanja anakmu kersane dolanan teng mriki ngoten. Siap. Pengen foto-foto ya disediakno iki panggonane lho. Panggonane iki ngono. Panggonan kanggo foto-foto cah cilik-cilik. Mbok yo masih oleh. Oleh. Yo rame masih corona yo rame. Yo wis iki cukup semene wae. Matur suwun ngono wae aku. Aku matur suwun. Oke.